Ladalah aku ditunduk dening Kanjeng Rama Prabu Mandrawati negara Mandaraka nanging tumrap Narasaka malah seni merga aku malah ora kawengku dening Sudarmaku lan niatku pancen ora nedya sumendhe marang wong tuwa ning kepering manduring pribadi ladalah aku saiki arep ngopo wae wis bebas malah bisa tanggo ngudi kepinteran yo iki wis manjingane kukuban alas harga belah kanggo mliporati aku bakal pasang panggrogolan bebedak buron wono endi kewan-kewan galak sing mapan ana ing alas kene iki Raden Narasaka Atmajendra ing Mandaraka nek pengin mbadhok karo aku ayo hage do nyerak omrene kewan-kewan galak
Nenggih to menika Endang Pujawati putra Begawan Bagaspati kedhep tesmak pamandhenging Endang Pujawati tratapan ing nala dupi mulat priya pekik warnane ingkang nembe bebedhak wana denya mas-masaken saka sela selaning gegodhongan mulih datan kadenangan dening Sang Bagus Raden Narasoma parandene saya banter keketeking digantung ya ndeleh kepati Bapak Tuhu pandhita kang wus limpat parama wiceksa nyoto Gading saiki wis katon seger sumyah awakmu beda kelawan wingi nalika kowe nandhang yodi mergo diganggu karo wujuding buta bajang sing manjing ning awakmu bareng buta bajang kang aran Candha Bira wis tak kalahke lan suwita marang aku kowe uga banjur waluya jati wah wis seger sumyah nanging tak sawang kowe kok kaya lagi kesengsem ning uga kaya wong bingung ana apa wong ayu anakku Pujawati Bapak nalika aku golek gegodhongan lan kembang kanggo srana sesaji aku weruh ana satriya bagus ingkang lagi ngebedak mburu kewan Bapak wiwit kuwi kok rasaku dadi ora karu-karuan atiku kumesar hatiku teratapan Bapak latala anak wadon wis wiwit sengsem karo wong lanang wah seneng atiku mulane saben kowe turu tengah wengi kok nggone rung metu kringete kuwi pertanda yen wong wadon prawan wis wiwit kajiret rasa katresnan marang priya lak banjur priya ngendi sing bedak ana kok nganti tekan wengkon harga belah kene nini aku ora ngerti Bapak wong aku ya mung nginjen saka kadowan mung nginjen saka sela-selaning gegodhongan lan piyambake ora prisa marang aku nanging Bapak romangsaku cantrik-cantrik kene iki ya bagus-bagus nanging bareng aku roh piyai kae mau sak eneng-enenge cantrik sing eneng kene kok ketok elek kabeh Bapak banjur piye nggonku kepengin gladi wanuh gulang tepang jeraku rumangsane mung wong desa nanging ora tetepungan kok rasaku ora semeleh Bapak
piyai kae nek kebacut adoh banjur le arep goleki piye bapa tulung ana aku bapa. Oh ladalah lagi piyai ngendi kae mau yo kowe aja semelandut tak reko dayane murih piyai bagus kae bisa tekan kene anakku Nduk Cahayu Pujawati. Oh leng-lenging griya mangung-mangung kanduang rimandir leno tanpa kandin. Oh sang begawan Bagaspati dasar pandhita ingkang waskita kesdik ing paningal buntas kawruhe sigra mateng aji pameling tanggaping gati candha bila wengestu padha dawing sang tapa. Ayo bapa dilok ngakep bapa. Tekalono kalayatan takut meringkut ngisi siung micil prasasat wis tapis kewan saisining alas kene iki nanging lha kok ana wujude buta bajang kaya kemamang. Wah rupane gegirisi kowe sapa buta margaging aku? Kowe takon karo aku Raden jenengku Cendha Birawa. Kowe Cendha Birawa ya dasar nyata. Apa sing mbaureksa pasar kene kowe Cendha Birawa? Nek mbaureksa ora ya mung kala mangsa uripku ana pinggir dalan. Cendha Birawa, yen ngono kowe arep apa? Nekane papan kene margaging aku. Wah, aku iki mung nampa dawuh saka bapakku supaya nyekel kowe. Ayo kowe manuta tak bikut. Tak aturke ana mersane wong ngatuwaku. Kowe labu telek. Ayo kene nyerak malah kowe sing lakon ndak pulasara. Lakon kledhak balungmu ombe getihmu kowe Raden.
Ngono. Cocobang mawengo wangis kumriwis pucuk ing rawis netra kocak ngontar andir wujude mung kaya buta bajang rupane urube kaya kemamang ning kok kadigayane ngidap-idapi ku cendha birawa ayo Raden yen pancen kowe wani mara gage maju tamakno kabeh piranti gegamanmu aku ora bakal gigrek nang yen nganti kowe lena aduh kok nyetrum iki piye kelakon mati tenan bengi iki aku. Oh, tamakno pusakamu iki merganing patimu buta. Podar
lah kok isih ana sing urip. Urip wae wong aku isih enom. Ngerti pisan mara-mara iso urip. Mergo aku weruh. Aja meneh kok dilangkai weruh wae aku iso urip Raden. Kowe lha ora patut banget mati dening aku damakno kene. Bareng aku kongkonan karo anakku Candha Birawa. Candha Birawa mula sura Raden Narasoma. Satemah dadi muntape Raden Narasoma Candha Birawa dipateni. Siji dadi loro, loro dadi papat, papat dadi 8, 16, 32, 60. Wah, nganti gawe geger butone nganti iso nyetrum barang. Woi, lah bencane Raden Narasoma ki sajak pancen satriya ingkang peng-pengan yo. Ning aku dawuh karo anakku Candha Birawa ki sak tenane aku mung sumedya neter marang kadidayaning Narasoma nanging aja nganti kebanjur. Wah, ger Candha Birawa kowe wis cukup semene. Wah, iki nek ora tak racut, ora rampung perkarane. Wah! Raden keparengung gladiwanuk dipun tepangaken nami kula Begawan Bagaspati ingkang mengkoni pertapan harga belah mriki Raden. Jengandika menika sinten Raden? Penemban, aku Atmajendra ing Mandaraka. Atmajaning Prabu Mandrapati ya Sang Hardabriya. Dene kekasihku Raden Narasoma Penemban, tak sawang saka kadohan paduka Penemban ingkang wis tetulung marang aku. Merga aku kaprawasa dening buta ingkang sekawit mung buta sawiji. Bareng tak lepasi nganggo pusakaku tak tamani wangkinganku malah banjur dadi buta pirang-pirang Penemban. Oh Raden, nyuwun pangapunten Raden, buta-buta menika estunipun kula ingkang rajut. Kula gugut saking palagan margi. Nyuwun sewu
menawi jengandika Raden mengsah kalan raksasa menika kala wau jengandika boten badhe mimpang krana menika naminipun Aji Candha Birawa gadhan kula Raden. Bayangan bayem bayayut anggung rembuyung rowi-rowiring rawan karo karu turi no kondang kadondo dendeng hasanding dung-dungan kude bengok-bengok manguk-manguk amit-amit pasang Kalimantan tinebina ing ila duni Penemban sewu lepat nyuwun gunging samudra pangaksami inggawit saking nistaning patrap kula labet kula inggih boten sumerep Penemban boten dados menapa Raden nanging purwanipun sengandika dumugi mriki menika kados pundi Raden. Duh Penemban, bab menika estunipun perkawis kapribaden ingkang dereng saged kula aturaken Penemban. Oh inggih yen mekaten nggih. Yen menika perkawis pribadi lan menika wadi inggih sampun ngantos dipun medharaken. Nggih. Inggih namung prasajan kemawon Penemban. Sareng kula uninga bilih dayaning Aji Candha Birawa ingkang kados ngaten kala wau lajeng tuwuh ciptaning manah kula kepengin nggadahi Aji Candha Birawa menika pramila mawantu-wantu panyuwun kula dhateng paduka Penemban kepareng wanampi dhateng kasuwitan kula lan kula badhe puruhita meguru dhateng paduka Penemban. Palugon laguning lekas luki talinuting kidung omong kadung kadereng ngomong ngandika Raden Narasoma badhe kepengin nggadahi Aji Candha Birawa menika kula dereng saged matur nanging prayoginipun monggo Raden kula aturi kampir pinarak wonten ing pertapan Harga Belah riyin nggih. Inggih yen mekaten ngestaken dawuh Penemban. Gondo warung cahyane angeng uwung monggo Raden. Inggih monggo kula dherek Penemban.
Wadalah. Kepasan Yogya Katujwinu aku ning pertapan kene kok malah nemu Mustika Sumarot. Elok tenan. Ana sekar ngambar karum cahyane ngenguwung. Sapa iki? Mergo yen upama iki anake Begawan Bagaspati kok ketoke ora ketemu nalar. Ing atas wong tuwane kaya ngono. Kok dadi anak-anak ayune kaya ngene. Apa malah iki bojone Bagaspati? Dudu. Iki dudu bojone Bagaspati. Sik to kok ora pati duga. Mengko gek iki malah anake Tusiya. Ning ketoke kok ora wong Tusiya wis ora iso ngene. Oh ya saiki wis vaksektomi si Tusiya. Dudu. Sang Dewi. Nuwun sewu Sang Dewi. Keparenga aku gladi wanuk gulang petang. Panjenengan kuwi sapa dene mapan ana ing kene kok ana cahya wijil saka saliramu bisa madani sakindenging pertapan kene. Biyuk. Sira iku sapa? Ing atas adoh ratu kok ana wanung jiya ayu. Sliramu sapa? Raden. Nuwun sewu nami kula menika Endang Bujawati. Kula menika putranipun Begawan Bagaspati Raden. Lah tenan to. Pujawati putrane Sang Begawan Bagaspati. Yo, ditepungake wae aku iki Atmajendra ing Mandaraka kasihku Raden Narasoma. Yo iki Giri Lusi Janma tan kena kinira anak pendhita yaksa nanging duwe anak sing ayune kliwat ukur. Sak jejumlek aku roh wong ayu ki ya lagi iki. Wanita negaraku Mandaraka kono kae kabeh ayu-ayu nanging ayune ora ana ing kengungkuli sliramu mula. Prasajan wae bareng aku mulat sliramu sepisanan iki mau rasaku banjur ora karu-karuan. Bloko suta prasajan wae rasaku banjur tetuan rasa tresna. Cara tembung saiki ngono cinta pandangan pertama ngono kae. Piye Bujawati? Rasane piye? Iso nampa sing dadi rasa katresnanku to? Bujawati. Inggih piye? Mbok ya wis prasaja wae. Inggih. Badhe matur menika lingsem Raden. Dadake sing barang iki ngopo? Inggih lingsem Raden. Datan ngawruwi kang tekane tanpa sangkan ngrambyang ning kandriya Rajwang Condro kata tias katu redan limut kabyatane ruci rem-rem griya manawu kekumi juang biseso
Kekuwunge nyibang wise so tanono kanggo jiwa karas Om Lahing Ger anak kula mantu anggir Narasoma. Inggih wonten timbal ingkang dawuh Penemban dene Paduka Rama Penemban keparang miji piswanipun ingkang putra. Nuwun sewu Ngir. Jenggandika nate ngendika babagan cangkriman inggih menika ana wit cangkring kembange mlathi. Mlathi awuh parijata. Nggir. Cangkriman menika menapa leres, Nggir? Menapa leres, Nggir? Cangkriman menika menapa leres, Nggir? Inggih kasinggihan mekaten Rama Penemban nyuwun pangapunten nggih kula matur Rama Penemban boten mireng. Napa-napa kajengen dipun dandani riyen kalian lampah, Nggir. Inggih. Santai mawon wong niki mboten bayaran kok, Nggir. Nggih. Ngaten Rama Penemban. Nggih, dos pundi, Nggir? Waleh-waleh menapa mesinipun mekaten lajeng keparingipun Paduka Bapa Resi menika lajeng kados pundi? Nggir. Kula menika namung jejering yang sepuh ing kedah anetepi anak polah Bapa Pradah. Kula ngertos dhateng menapa ingkang jengandika kersakaken, Nggir. Nanging sejatosipun lembut kados dene toya sinaring sanggit rungsit jengandika nanging bantos kula sampun kraos. Margi kula niki wong tuwa ingkang sampun wareg mangan gempalaning jagat. Cangkriman ingkang kala wau mestinipun namung pasemon bab kawontenan kula, kahanan kula kalian anak kula Nini Pujawati. Nggir, wit cangkring kembange mlathi menika tegesipun wit elek nanging kembange becik. Niku pasemoning gesang kula ing atasipun kula menika apaes diyu utawi wujud kula buta. Nanging peputra pawestri ingkang endah lan sulistya ing warni dene wit mlathi awoh parijata menika tegesipun wit ingkang sae mila inggih kedah awoh sae ugi menika pasemone anak kula kaliyan gandika Raden. Dasar putrinipun ayu, kakungipun bagus menika sampun jumbuh gambuh lan condong cocok tersanget. Pramila Raden sampun jiguh perkawit kula lilakaken gesang kula kangge nomboki kamulyaning anak kula Pujawati kalian jengandika Paduka Raden Narasoma. Wong bagus wa pintermu
sepinten ageng kalpatan kula diagung pangeksaminipun paduka Bapa Resi. Sampun nggih. Mbok menawi lumaku ning kudrat kedah mekaten nggih. Sampun monggo nggih. Kula aturi lenggah ingkang prayogi rumiyin badhe kula jarwani nggih. Radi mriki nggih kula jarwani. Surem Dewangkara kingken lir manguswa. Duh Rama Plemban ngantos mboten seketara sing manah kula dhateng paduka Bapa Resi. Sampun nggih. Sampun kula aturi ngajeng mbok menawi garising pesthi kula kedah mekaten menika. Nanging ngaten nggih nggih. Tangih lamun panjenengan saged nyampurnaken dhateng kula menawi winastan Aji Candha Birawa menika tasih mapan wonten angganipun ingkang bapa. Ingkang mekaten nggih langkung rumiyin kula badhe titip Aji Candha Birawa mugi kasarira dhateng jengandika anak kula mantu. Sinung padi jagat nyokang kinarya momong. Kinarya momong sarira tunggal. Nalika samono eling-eling sang Begawan Bagaspati wis nampi sasmita gaib yakti wis ana marang margane denya arsa anggayuh mring alam nirwana. Mila sedya ngangwalaken dhateng bebandanipun sigra matek Aji pameling kayana daya pangaribawa temah Aji Candha Birawa wijil saking anggane. Kalono kalayatan kut maringkut ringkut kaparigeng raseksa magara rupa siyong nyokang mawinges winges Bapak penemban ana dawuh ngopo nimbali marang aku. Bibi biasane nek bapa nimbali karo aku mesti aku arep tok wenehi panganan sing inuk-inuk
Apa sih? Aku arep tok jajan sate ning gone lalor kono. Oh, aku arep tok nek rokok bobo. Oh, ladalah. Ojo kleru tampa candha Birawa. Mergo kowe kuwi klebu sing tak tresnaning jagat iki. Nanging kalenggan iki watesi kowe melu aku kaya wis cukup tekan semene. Nggir. Kaya saiki wis ginaris dening pepesthening kodrat. Sing tok karepake bobo piye bobo? Dina iki kowe kudu pisah lawan aku, Nggir. Piye bobo? Dina iki kowe kudu pisah. Kudu pisah bobo? Iya kudu. Aku mau bobo nek kudu pisah. Aku melu bobo. Aku ojo mbok tinggal. Aku mau pisah. Pokoke aku melu bobo. Ora kowe kudu pisah karo aku. Nanging ojo sumelang rego kowe bakal tak ngengerake marang Satriya Mandharaka ya Raden Narasoma. Ya sabab wis dadi mantuku tegese wis dadi anakku lanang mula rene Bapak wis bakal bali marang kelanggengan. Mongko baliku utawa lakuku kudu mulus ora kena sinandangan piranti ning donya. Mula kowe kudu karya ning Madyapada ya Nggir Candha Birawa. Aku moh Bapak. Pokoke aku melu Bapak. Pokoke aku melu Pake. Aku moh pisah karo Pake. Kacek sithik pokoke aku melu Pake kula ning Purwaraja ki nyenengke Pake. Arep aku ning kono mung nyandang Jawa turu ning tetep dibayar karo Pake. Bibit-bibitone karo kumpulan warga laras. Turu sithik do diganggu kancane. Ning nek aku melu ngulon Pake ning Purwaraja ki renes. Sesauger aku karo nyewake seragam karo nggo aapan saku. Aku mesti renes aku melu bobo. Ora mantuku iki padha katresnan. Tan perbeda kaya katresnanku marang kowe Candha Birawa. Wis ta percaya wae marang pun Bapak. Wahyaning mangsa kala kowe mesti manunggal meneh marang pun Bapak. Ya mung wae kowe saiki kudu pisah lawan pun Bapak nanging sranane kowe tak nyengerke marang anakku mantu. Neng kowe gawe labaning sesuk wahyaning mangsa kala mesti bakal manunggal meneh karo aku. Ning tenan to Bapak, tenan aku iki pendhita. Ora yen to baya ing janji. Tenan ya apa? Bapak aku nak melu karo Narasoma bakal kekerasan wis coba gage mlaku neng kelir kono kowe melu karo Narasoma kono. Oh, wis yo Bapak yo tak samone pujo Basuki Rahayu.
kanduhan limang lerlena tanpa kandil yen tajulu samengku sang Dyah Utama wah ketemu iki meneh wong sing tak jelehi kok malah kon melu juragan iki wonge cilik tengik mongko le bayar angel Raden panjenengan Raden Narasoma iya Cendra Birawa aku mung nuhune jawab ngendikane Rama Begawan Bagaspati titiwan Cikelunggan iki kowe wis diparingake marang aku mula mukti sengsarane Narasoma bakal bebaring lawan Cendra Birawa cetane aku kon melu kowe ya ngono apa piye Raden iya kowe ngrewangi karo aku Cendra Birawa kabeh karepotanku tak suwun kanthi banget mengko kowe tansah mbiyantu nek mengkon nyambut gawe nek kon nyambut gawe mung diperintah mung trimo dipakani aku wegah njur karepmu piye ora mung trimo dipakani ning ya diduwiti apa barang Raden mergo saiki jamane wis beda aku nek melu Bapa Begawan Bagaspati kejobaku dipakani aku ya diopahi nek kowe gelem makani karo ngopahi aku tak melu karo kowe Raden piye Cendra Birawa kowe aja wasu melang watone waduh watone kowe manut apa sing dadi anteping atiku apa sing dadi karepen mengko bakal tak pinangkani Cendra Birawa ya aku tak manut karo kowe Raden ning kowe wani mbayar pira kowe wani mbayar pira mergo aku nek melu Bapa Begawan Bagaspati kuwi rasane wis seneng pangane dicukupi mongko duwite ya ora sithik ning nek aku melu kowe melu juragan sing anyar nek seneng entuk ning nek perkara asile kayane urung karuan bisa ngembari utawa madani Bapa Begawan Bagaspati bab perkara kuwi mengko dirembuk ana mburi sing baku aku njaluk tulung kowe bebarengan kelawan uripku mergo wis dipasrahke dening Rama Begawan Bagaspati Cendra Birawa ya aku tak manut karo kowe ning aja gendhong aja malungkung kowe aja kibir kowe aja umuk Raden tak pinangkani apa sing dadi penjalukmu Cendra Birawa Candra Birawa sampun manjing wonten anggo jengantika anak mantu mugi sageta amimbu widaya kekuatan gigir inggih ngaturaken panuwun Bapa ingkang tanpa pami Bapa Begawan Bagaspati inggih namung kula badhe ngaturi uninga nggir menawi Raden katemben kapengkok ing Pancabaya mongko boten wonten margi pitulungan
Aji Candha Birawa menika kula aturi nimbali inggih ing mriku Candha Birawa badhe sembada bingkas karya menawi Candha Birawa menika dipun kula sora badhe dados kalih dados sekawan dados 8 16 32 swidak 4 128 satemah dados jaya ing palagan nanging Candha Birawa menika supados krasan manggen wonten anggo jengandika Raden inggih kedah diupeni Raden. Lajeng caranipun ngopeni kados pundi Bapa? Pendak neton utawi wiyosan jengandika niku Raden kedah cegah dahar cegah nendra sedinten sedalu lan langkung-langkung menika boten kenging kempal kalian bojo. Boten kenging kempal kalian garwa. Inggih. Lah yen upami kempal kalian bojone wong liya dos pundi? Wah, namung sedalu mawon Bapa, sedalu mawon. Boten kenging nggih. Langkung-langkung niku nggih boten pareng. Saged-saged dalu jengandika kedah gegladi ulah sabaran boten kenging panas baran penggalih kedah semeleh menep boten kenging durga ngongso-ngongso yen saged nindakaken menika Aji Candha Birawa badhe krasan nderek jengandika Raden nanging yen jengandika nerak pacuh Aji Candha Birawa badhe aberdayaning nggih. Inggih sembah nuwun Rama Penemban. Nggih. Sasampunipun Aji Candha Birawa manjing ing ngandika sakmenika wasing gati wangsul ing ajeng batanganing cangkriman kala wau wit cangkring kembange mlathi wit mlathi awoh parijata supados mlathi lan parijata menika lestari tetunggalan pramila wit cangkring ingkang kebak ing ri bebondotan kala kedah dipun sirnaken nggih surem dewangkara kingken lir manguswa wadananira layu kumel kujem rahnyo maratani surem dewangkara kingken monggo Gir kula lilaken pejah kula minangka kangge tombok kabagyaning anak kula pun Pujawati duh Bapa kenging menapa Bapa Resi ngendika ingkang kados mekaten Bapa monggo saestunipun boten mekaten ingkang dados panujuning manah kula Bapa boten menapa Gir biwaraning antaka kula menika kados sampun anyaketi namung saderengipun kula nderek titip balung sak ceklek daging setampel getih setetes inggih anak kula Endang Pujawati menika Raden kuwa saklaminipun kedah sami angandemi ing kasetyat sepisan malih kedah sami angandemi ing kasetyat krana sapengker kula inggih namung paduka anggir Narasoma
ingkang dados pengayumanipun anak kula Pujawati nggih. Duh Bapak Resi sampun paring dawuh kados mekaten. Mendah dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula wantun nyedani dhateng paduka Bapak Resi sampun. Sampun nggih monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi lajeng kula aturi nyaket mriki badhe kula jarwani langkung rumiyin nggih. Ger jengandika mboten lepat jer sedaya menika namung netepi darmaning sang namung saderengipun kula badhe paring bondo titipan kinarya kandeling kulit atos sing balung jengandika Raden kula badhe paring aji-aji nanging wonten srananipun. Srananipun menapa Bapak? Kula aturi mriksani wonten ing sikut tangan kula menika wonten wewujudan ingkang anggaler pethak. Nggih. Wewujudan menika kula aturi anglarik mawi curiga. Inggih ing mriku badhe mijil Ludira Seta. Saking Ludira Seta kula wau badhe mijil pengabaran ingkang badhe nambahi daya kekiyatan paduka Raden. Inggih. Inggih. Nanging kula boten saged Lampahi sampun nggih monggo. Kula aturi ngunus curiga Raden. Om. Monggo Raden. Kula aturi ngunus curiga Raden. Inggih. Inggih. Rama Penemban. Najan kados pundi kula boten saged lampahi. Bapa Penemban Sampun tunggir. Kula aturi ingkang ikhlas gigir. Kaya pasrah jiwa raga sang Begawan Bagaspati. Sigra angulungake astanira agan sang Narasoma angliga pusaka nanging datan pono dateng keketeking raos sang Mahayogi giya linarik curiga sakala blabar Ludira Seta anlesi angganing sang niku datan dangu sang Resi Bagaspati kaya mireng kentongan pring ingkang muluk-muluk munya kumenclang ing tawang jroning raos nglangut paguting paningal kaya nyawa ingkang wis ora krasan melu marang ragane. Monggo Ger. nyuwun pangapunten Bapa Penemban. Sampun monggo Ger. Kula aturi ingkang lila. Monggo kula aturi nglaring curiga.
gandeng menika pengendikanipun bapa ingkang pungkasan mula tak jabel sandalmu kuwi kuyunggir anakku Narasoma jagat nekseni katresnane anakku Pujawati marang Raden Narasoma mula welingku sing do rukun aja nganti padha padudun lan aja pisan-pisan ngucap tembung pegatan lestariya nggon bebrayan lan eling-elingen Yunggir Narasoma besok bakal ana perang sa di gegempuran mongko kowe madheg suraning driya jumeneng Senopati ya ing kono wahyane mangsa kala bakal netepi bebasan sapa utang kudu nyaur sapa gawe kudu nganggo pun bapa bakal kundur menyang alam kasuwargan nanging dudu kasuwargan langgeng mung swarga pangrantunan eling-elingen kandhaku Yunggir aku titip anakku Pujawati rengkuwen lan ayo menewis aku pamit Yunggir. Kakang Mas, kula tingali papan mriki tinggal sepo sepiler sepasamun. Rama Penemban wonten pundi Kakang Mas? Ngene ya garwanipun Kakang Yai Pujawati. Yen kowe kepengin ngerti wong tuamu ya Rama Begawan Bagaspati. Iku mau sak temene wong tuamu yaiku Rama Begawan Bagaspati inggih wonten pundi? Kanjeng Rama Penemban wonten pundi tulungipun Kang Mas? Kula dipun dawuh supados nyamataken sesaji suci toya hermawat nang saksamunipun kula samatakaken semenipun boten wonten Rama Penemban. Garwanipun Kakang Yayi dikaya apa? Tak singitke kanthi rempit lelakone iki kudu nyumurupi. Kowe aja kaget. Dek mburi Ngancik wahyaning mangsa kala dina iki Sudarmamu ya Rama Begawan Bagaspati wis seda muksa. Bobo